Kakung Sumawana putri ingkang tansah satuhu kinurmatan. Adicara salajengipun nun inggih wedharing sabdatama bil mau'izatil hasanah ingkang kaping 3 badhe dipun kaseleraken dening Al Mukarram Rama Kyai Haji Amin Maulana Budi Harjono saking Semarang. Anjelerani mau'izah hasanah saha dipun jangkepi kaliyan doaipun waqdal soho wasono kasumanggaaken. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Imam ar-Rusali ya sanadi أنت باب الله معتمدي يا حبيبي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, konje wonten ngersanipun para alim, para kiai saha Gusinung sekeluarga agung saking Al-Maghfurlah Simbah Kyai Haji Hambali Abu Suja Ar-Ruslani rahimahullah ta'ala. Saha kunjuk wonten ngersanipun para pamong minangka satriyane negari ingkang kula tresnani. Saha dumateng para bapak, para ibu, zairin zairat, hadirin hadirat rahimakumullah. Kalih kanca-kanca, bolo-bolo, dulur-dulur, khususnya grup hadrah saking Asyiqal Mustafa saking Pekalongan ingkang kula tresnani. Iki wau kula mriki kok
dipapak cah cilik-cilik mripate jek bening melek. Lah akeh tak deloke wong tuwek-tuwek kok matane do turu ya. Kuwi mata apa? Saderenge kula matur kathah jenengan mriki niku mestine golek selomotan. Jadi rokok niku nak diselomotke mriki mawon enteke jingkat niku mboten karu-karuan. Lah niki kelingan bae kambali kok matamu turu ki piye? Kuwi mata apa aku tak takon. Terus nak tak jeroke mata atimu nok endi? Yuk bareng. Uripe uripe Mingga matine uripe. Amin ya Allah. Lanjut. Hayatus hayatus Mingga Dadi Yai Muslim ale Yai Mukti wau kula ringkes nerangke niku. Urip ki slamet, mati slamet. Ceritane ngono mau. Lah kula terus ndelokke awet jaman Nabiullah Adam sampai Adam Malik sampai lek Kasdam saiki. Niku nak diurutke sanate Allah Nabiullah Adam sampai kiai mriki.
Kiai ini jenengan niku Syekh Rumi mungel ngeten, 1000 lilin yang kau nyalakan, api pertama dengan api yang terakhir sama panasnya. Ini menyangkut api cinta. Mula nyaket kiai niku mesti keselomot kuwi mau. Dadi ora gampang turu. Melek wong jam yamene iki jarene jenengan nyuwun niku malaikat didunke kon takok sampean kok. Hajatmu apa kok yamene melek ngene? Kroyo-royo keronto-ronto. Direwangi kleyang kabur. Kanginan jajah desa. Melangkori, Lampung mriki. Jakarta mriki niki. Ngawi ndi neh? NTT rene. Lah kok ngaji jam 12 rampung iki apa? Subuh ya iya. Kalimantan di Lombok. Nggih ra? Wong semangat kok nak do kelon tok iki piye? Nak kelon ki jenenge laki rabi. Lah iki diwusulke nang nggone caruban jenenge liko irobi. Kowe agek roh dapure kaya ngono wae kok entukmu gedandapan. Lah nak kok unggahno sing aweh piye matamu? Laki rabi dadi liko Robi. Mula nak bar kelan wis entuk ngono ki aja njublek. Ngono. Nyebut alhamdulillah ngono ki. Kok njublek iku. Ngene wis saiki tak kei pembukaan sik urip niku. Siji nemoni nak cara donya akeh masalah niki namine ungkal. Lan jenengan pedang sing gegem niku Gusti Allah tak kandhani. Dadi nek ana masalah kuwi diasah ngono. Wujude cerewete bojomu. Kuwi ya termasuk ungkal. Sepira oleh nglarake ati, terima-terima kuwi justru kowe nak trima, ngresiki atimu ya kowe ora nganggo istighfar. Tak kandhani. Mula nak duwe bojo cerewet disyukuri. Goblok. Ya iki katut Miftah iki. Ning kan ra ana obyeke. Apa meneh kok dagang rugi? Utekmu ki nang ndi? Ora iso maca dibalik peristiwa. Kanggo ngedang dibanding bahaya mandorot gede nok mburi didang saiki. Goblok. Nek ana wong kok jare pacaran pedhot meh dadi nganten kok ora dadi. Kowe aja suudzon mbek Gusti Allah. Saumpama Pak terusno gedhe mandorote kowe malah ra kuat. Saiki dipotong. Urip ki ora karepmu, bukan kehendakmu. Ana sing maha kehendak. Patenano karepmu manuta karo sing duwe kehendak. Selamat donya akhirat. Kowe dadi lanang lahir ya ora karepmu kok. Dadi wedok apa karepmu? Pasrah kok angel kenapa? Niki sing kula kandhake mula ana wong ngenyek, ana wong merendahkan, ana wong menghina-hina, aja diladeni. Padane ana wong bekik, ana gunung. Hoi! Gunung ya gaungnya balik nok kupingmu. Hai. Ana meneh sing apik. I love you.
Kono ya mantul apa meneh digawe eko ngono ki sing cerdas kowe. Kono ya mantul I love you tuh. Nek nak kowe ngomong ora apik padane asu. Kono ya mantul dapurmu ya asu kok. Ning nak asu nok kene donga. Ahli swarga. Mula nak dipisoi wong aja emosi. Asu amin ya Allah. Bajingan kowe berkah. Soalnya nok kene singkatane pecinta bisa mengubah biadab menjadi beradab. Bajingan ki bar ngaji mangan. Mindsetnya wis lain, Pak. Paham? Nah, lonteng kowe aja kok maknai verbalistik kowe kok kecelek. Kuwi aja lontang-lantung wae. Donya ki wis donya kok kowe nyusahke donya utek apa kowe? Wong gariang polah kowe ra wong anggar polah ana dina ana upa. Soal sugih mbek ora ki gari atimu, cerdas enteke nampa. Mlarato nak trima kae lho wong melarat pirang-pirang bertahan urip seprene. Sugih nak gerangsang tambah donya tambah kurang. Syukure ra ana. Dadi lan melarate tak sipulke cara Kanjeng Sunan Kalijaga. Wong melarat nak trima delengen sugih, ning wong sugih nak melarat niku delengen gerangsange. Aku muni ngene kuwi gawe ngeyem-ngeyem sing ra duwe. Paham nggih? Nah, kuwi nek ana wong nyek dikai nak SMS, nak HP, dikai emotien. Ana mesem wae. Lah mesem kuwi emotiene kuwi nak ditulis, nak dinyek wong cukup senyum. Hehe. Apa? Hehe. Ning urip kan akeh sing lucu. Sing guyokke. Lah wong jagung semene kok mbalese semene, pelok semene kok pelem semono, beton semene kok nongko semono. Bu, sing diceblokke bojomu ki apane kok njero wetengmu ana wonge. Ngono kuwi kowe ora keslomot. Ndokmu ngetokke wae direwangi wutahing ludira, nara bejoe nganti pecating nyawa. Rekoso mboten? Kok pok bulan baleni? Mula kuwi dalile cinta bisa menepis segala derita. Lah mula iki gen ora lolek-lolok, kowe gen ora kaduan mikmu dijokke rene. Kaduan jarake iku. Dijokke rene. Kowe tak warai, wong ki aja nyanyi tok, dipahami. Kenapa kok? Nak sing guyokke piye? Nak diece? Lah senyum kok. Nak ana sing lucu? Lah kowe ndelok iki ki ora lucu. Kadang mulur, kadang mengkerut. Yo, saiki gawe rehat sik. Linggihmu sing rileks dadi kuat ngaji. Aja metenteng ora kuat, pengko mulih. Lah urung rampung kok mulih nek caruban kene. Lho kowe ora krasa diusir karo Mbah Kambali. Atimu ora teko nek kene. Lah apa kowe? Dikira mulai sederhana. Sing di omah ora berkenan, Bali. Ngene iki maksude sampean ana kene ngenteni sak lempoke pidatone kiyaine. Yo!
mik aja pok borong. Kowe mencoba dialog mbek wong. Kowe he kono ha. Yo baleni. He. Wong urip akeh sing lucu kok raimu nglumpuk ki apa? Cik. Yo baleni. Yo. Wes. Allahumma salli wa sallim ala sing lucu ra ketawa. Sekali lagi bersama-sama ya Allah. Yo saire pantunnya. Yo diselingi. Masya Allah. Sekali lagi bersama-sama ya Allah. Kok jublek kene. Allah.
baleni sikire ra cetha kowe. Aduh diundang kok kaya dapure. Pengunjung kowe apal ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, urip iku kuwi ae. Nek ana sing ngenyek senyum. Nek ana sing lucu guyu, urip iki sawang sinawang kok. Nggawa takdir dhewe-dhewe ya. Nggih ra? Dikira sing wingi dipilih DPR utawa sing kepilih pemimpin penak-penak apa? Wong dhek kudu menunaikan janji yang pernah dikatakan. Lah sing kalah sengsara apa wong kowe bebas dari janji yang pernah kau katakan kok. Ki kanggo ngeyem-ngeyem sing ora dadi. Lah dene kalah mbok sinau karo Prabowo kono 4 kali kalah wae jek meger-meger kok. Kalah pisan kok stres. Nggih. Wis yo tak kei syair. Iki mau wis diwaca ya Imam Rus liya sanadi. Wis saiki diganti wae sing anu. Allahu Rabbi. Iki karang aku dipek gandrung. Saire alon sik terus ngangkat. Kan? Ya, saire. Iki yo ora iso. Ora iso tak tempiling tenan kowe. Siap. Gas. Yuk kita angkat tangan kembali. Kenapa rahasiane solawat kok nganggo ya? Iya iki kene ra iso salaman mbek jenengan. Ngono ki nganggo ngene simbole. Hoi. Lah ngono, jenengan mbek Pak Kambali memang berjarak oleh kematian, tapi haimu sampai ke sana. Goblok. Loh. Soalnya Kanjeng Nabi dawuh, man sholla alaya inda qabri sami'tuhu. Man sholla alaya na'iyan. Sapa wonge selawat nang makomku, ya tak jawab lah dene selawat kok non jauh dari makomku. Selawatmu tersampaikan padaku. Kula Syekh Rumi ngarani wong nak nganggo selawat iya kae engkau sedang berhai-hai dengan Rasulullah. Rembulan ado apa cedak? Kelihatan enggak? Matahari jauh apa dekat? Kelihatan enggak? Nabi jauh apa dekat? Jauh. Tampak enggak teladannya? Tampak. Wahai rembulan, walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi temaram cahayamu menerangi gulita malam jiwaku. Lho wong do ndelok srengenge iki apa rembulan iki mungkin sebatas kuwi. Iki mata sirahmu lah mata atimu ora maca anta badrun. Wahai matahari, walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi panas api cintamu menghangatkan sedalam kalbuku. Wahai Rasulullah, walau tanganku tak pernah bisa bertemu jabat tangan dengan tangan sucimu,
tetapi melalui mata rantai yang suci sampai tembus kiaiku. Aku bersimpuh dan berjabat tangan dengan kiaiku, hanyalah penyuka rinduku kepadamu. Ngono. Lho ngene iki kowe meh ngantuk. Tak culek tenan matamu lho. Melek kok nak kelon, nak mbadok. Kuwi apa? Kowe ora roh barang-barang yang nilainya begitu. Allahu Rabbi. Kowe tak warai ngeden, dadi kowe engko nak rabi engko bojomu insyaallah metengan ya. Amin. Ya coba sing dhuwur. Allahu. Ya stop semono tapi engko antan yang belakang naik. Angkat tangan semua. Ya Rasulullah, inilah lambaian tangan kami dari Caruban. Tangan loro ora tangan siji. Sing mburi-mburi barangke plola-plolo kae. Hei! Nah. Sing angkat tangan tak dongakno iso ziarah nang Mekah Madinah. Amin ya Allah. Syukur munggah kaji. Wahai Mbak Kambali, lewat berkahmu iki santri-santrimu dorene kabeh mengijabahi doanya. Keluarganya utuh. Nak nambah ora apa-apa, utuh. Terus mendelengi aku deh. Terus tambah anak-anakmu soleh-solehah. Terus anak putumu sing do jomblo cepak jodoh. Utangnya diparingi gampang lunasi. Wes rasah kepencut karo macem-macem gebiarin donya. Siji sing dicekeli Mbah Kambali duduhi tauhid dicekeli. Barang beda aja pandang pihak lain. Kesatuan bagi hatimu sendiri. Lu diangkat kok malah disalahke. Oh, jian wis. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu Rabbi Rabbi Rasulullah. Aja melanggar.
satu. حبيبي سري عبد الله يا حبيبي سري Sing dhuwur. Pintaku nabi. I love you. Bu, Pak, jenengan pada satu sisi pertama nak wong tua ora ono. Wiwe entukmu jempleng-jempleng getar hatimu ra karuan. Gurumu kenapa disebut murabbi ruhina? Nah, orang tuamu melahirkanmu disuruh menyesap air susunya, jasadmu besar. Gurumu adalah murabbi ruhina, orang tuamu yang melahirkan makrifat dalam kalbumu. Kau disuruh menyesap ajaran Nabi, maka jiwamu akan menjadi megah. Kenapa Nabi menyatakan cintaku kepadamu melebihi cinta kedua orang tuamu kepadamu? Membayang cintanya orang tua geblak diri kita. Apalagi membayang cinta Rasulullah kepadamu. Tak tega antara kamu dan hanya kepingin gendong surgamu. Kunjungan apa sebesar itu? Caramu membalas dengan cara bagaimana? Ngene iki tok sampean linggih ora turu sewengi betetet wae iso kok. Membayang diri ini tak pantas surga. Tapi tak kuat neraka. Tapi Nabi kok enggak tega atas dirimu. Azizun alaihima anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nak terima air mata air. Ini masih kelas ecek-ecek. Ndeloke gedene fadilah, mestinya air matamu air mata getih. Yuk kita menangis dengan selawat seperti setahun yang lalu. Tak bacakan terjemahan dari kata-kata mbae. Sapa sing gedhe rekasane, gedhe derajate. Dieleng-eleng. Bagaimana ketajaman pedang akan bisa kau peroleh sementara kau menghindari dari ungkal yang mengasah? Bagaimana gandum bisa menjadi tepung tanpa ditumbuk? Bagaimana gabah menjadi nasi tanpa ditumbuk? Ora ana rumuse kowe nek ra gelem rekoso. Ketumpulan akan lahir di tengah zona nyaman. Di surga tanpa gairah mencari. Sapa sing gawe surga? Hatimu mati. Mula Nabi Adam di skenario mangan woh khuldi kon medhun nang donya biar tidak ditimang oleh zona nyaman. Wong Jawa iki nak muni kowe nak dipangku matek kowe. Turun
ke dunia mengenal lapar, mengenal haus, mengenal rindu. Cinta tanpa derita tak ada rumusnya. Ya iki do meneng ki paham ora maksudnya? Derita akan terasa manis bila kau lambari dengan cinta. Contoh paling dekat yo ki mau metang-meteng jari rekoso. Kenapa kok baleni? Fakta ini. Ya man talabal ula min ghairi kadin sayudrakuha idza syabal ghurab. Sapa wange kepengen luhur mulya sukses pal-pale swarga munggah meneh ketemu Allah indalika irabi nanging kok ora gelem prihatin tirakat rekoso ya iso kecekel karepe nanging tangeh lamun padha karo ngenteni manuk gagak wulune putih. Mustahil. Nabi-nabi yang diceritake Pak Yai wau, ulama-ulama sufi wau membayar derita yang ngeri-ngeri. Kowe agek derita dikrawus bojo kok utekmu kopior. Bu. Kowe gek digodha wong lanang rewel kowe kok utekmu njepluk. Lah kowe padahal wis dilatih ngomong rewele anakmu pirang-pirang. Kenapa kau rewel tidak mampu mengatasi yang ngetengi dirimu? Ya. Huwal habibul ladzi lo to. Ora baleni. Huwal habibul
syukur vokale meneng. Kae do iso apa ora kae? Gerilya ora, perang ora. Garing ngenggoni ora mengenang pahlawan. Pusaka keris kekering ares terbuka siap pukulan cepat yo Indonesia. Terakhir dari Sabang 17.000 pulau, NTT itu 400, NTB 300 pulau. Aja do tukaran. Semuanya berdiri. Berdiri, yo kepal, yo tanya lalu waton, minang imang, ngadeng, minang imang, sing ngaceng ya aja manuk mutok. Tangan di atas.
Tak dongake anak putumu sing do mondok. Kerasan, sehat. Yuk diselingi anu Nusantara. Ini karangannya arek Pekalongan. Kuliahnya nak UNES. Asalnya aku main bareng Mbak DE. Yuk semua rebana nak pas ngopi-ngopi aja udah tutut tok. Mbak ngarang lagu. Jadilah Nusantara ini. Yuk arek Pekalongan pasti tahu itu. Siapa sing ngarang? Lu arti weh. Iya tapi sing ngarang arek Pekalongan. Pekalongan itu orang-orang kreatif tuh. Ngelidis ya iso. Yuk Nusantara untuk menyemangati anak-anakmu. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kita semua pun. Allahumma ngono sik kok. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya kita semua putra putri Indonesia sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, jayalah selalu Indonesia Raya. Kita semua putra putri Indonesia sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, jayalah selalu Indonesia Raya. La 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 Indonesia banyak suku dan bahasa, kekayaan yang harus kita jaga. Tanah airku kaya alam dan pulaunya, mari kita rawat itu semuanya. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku
Indonesia, tanah airku, tumpah darahku. Ayo jaga Indonesia, senantiasa dalam merdeka. Wahai pemuda, mari satukan bangsa, agar tak ada lagi skala perpecahan. Wahai pemuda, harapan bangsa, marilah kita bangun Nusantara. Oh tanah airku, Indonesia, tanah airku, Indonesia raya. Oh tanah airku, Indonesia, oh tanah airku, Indonesia raya. Tanah airku, Indonesia. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Kalau ceritani Pak, Bung Karno ki tahu ditakoki Bros Tito Presiden Yugoslavia. Bung Karno, yang menjadikan negaramu bertahan utuh lestari apa? Bung Karno balik bertanya, kamu dulu Bros Tito, Yugoslavia bisa lestari karena apa? Yugoslavia, Bros Tito bilang, aku punya tentara kuat. Sing diandalke tentara. Wah, mustahil Yugoslavia hilang. Lah kalau kamu Bung Karno, aku punya roh bangsa namanya Pancasila yang bisa menyatukan dalam pola Bhinneka Tunggal Ika, mencengkeram Bhinneka Tunggal Ika. Di belakang hari apa? Yugoslavia hilang, negaranya hilang, Rusia hilang, Indonesia walau pajak naik tetap urip. Wong kene kok dibanting, oh diguwak wae tukul kok. Suriname iki dikebaki wong kene, Suriname malah Jawa kok. Jawa ki aja dimaknani suku, Nusantara ki jenenge Al-Jawi. Syekh Imam Nawawi Al-Bantani asli ning disebut ulama dunia Al-Jawi. Ngono. Syekh Yusuf sing murui dakwah nang gone Sudan, mula wong Sudan nak ngaji cengkoke Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ngono ki nak sing ora ngopine adoh utawa kentel, oh ngaji kok kaya ngono. Ngono. Malah ana sing tau miso-miso, sing goblok dheke. Dia sebaiknya hidup pada masa lalu, bukan di era global ini. Gendeng. Kayak saya Yusuf sangko Sulawesi nyantrine nak Jawa, mula wong hafid wong alim Sudan ngaji cengkoke Jawa kaya jejere dalang gondrong mau alhamdulillah kabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengirani salam kabeh. Fa'lam mongko ngertiya sira fa'inal ilma mongko setuhuning ilmu iku zainun dadi pepaes li alihi maring ahli ning ilmu wa fadlun dadi kanugrahan ngono wa inwanun lan dadi tandha likul lil mahamidi saben perkara sing pinuji. Lho kiai-kiai nak ngaji nok pondok kan cengkoke jejer dalang. Ngono apa ora? Iya, aku titen suarane. Al-Jawi kae. Lah sing pidato iki Amin Budiarjono do nyebut kurang tambahi Al-Jawi aku. Aku ya keturunan Habib sangka Nabi Adam. Wong kok rebutan nasab. Nek Jawa iki obongen dupa. Kowe iki aja ngaku dudu apa-apa goblok. Aja ngaku apa-apa kowe nek tanah Jawa.
Rendah hatilah Pak D, Bude, Pak Le, aman kamu. Ning nak kowe engkek, lah wong kepengin dhuwur kok dadak mlakune jinjit. Lah kowe meh kuat pirang menit kowe. Lah kok mlaku kok dadak ngene iki lha apa? Mlaku kan aneh-aneh, mlaku kok tungkake tok badane ngene. Kuwi ra engkek namanya. Kuat pirang menit kowe. Mbok ya sing lumrah dadi wong. Dah mula niki kula weling pertama. Nak jenengan ngaji nang Mbah Kambali dititeni. Pertama dinolke, nak wis dinolke lahire la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gari metani. Nak ana ri singkirno, kowe nak gelem nyingkir kiri kuwi perkara sing nyedhakake atimu karo Gusti Allah. Nak ana tamu mulyakno, kowe mulyake tamu kuwi tandha cedhake atimu mbek Gusti Allah. Wong kuwi dhek ingoni-ingone, kok ingoni-ingone apa? Makhluke Gusti Allah. Medun Allahumma arham ummata Muhammad, kuwi umate Kanjeng Nabi. Kowe nak layat, kuwi nyedhake atimu maring Allah. Kowe nak ngaji ngene iki, apa wong-wong semene iki do ora ngerti? Nak sing paling nggih iki perkara sing tau dipinarai Rasulullah. Kowe kok gampang men rungkat saka linggihmu, kowe iki ra mudeng ta? Sing pok linggih iki tau dipinarai Rasulullah 1446 tahun yang lalu. Wani kowe ninggalke. Mula mbok nganti subuh luweh sing pidato kuwi tokno. Wong aku ki ngancane awakem kok. Dikira aku ora kesel. Sing kesel kowe tok ngono. Kene iki uteke mbek main. Wes siji. Mula ana wong kene ngaku santrine Mbah Kambali uripe kok ora asik. Oh, durung ketemu dalane kowe. Asike teng pundi? Awet tangi turu, nganti mapan turu, istighol fi taatillah. Mula anjur Kanjeng Nabi diceluki karo ahli-ahli sastra, wahai orang yang asyik, yang terpilih. Lah nak ngene iki tak pidatoke kabeh kan ya kesel ya. Mula wong do pidato ngecepres kae, nak ora duwe selingan hadroh kesel kae engko. Kata-kata tidak mampu menjelaskan seluruhnya. Yuk kita berikan dengan tangan untuk menanti innalillahi. Ya asyikal Mustafa ngono. Siap. Ya asyik. Kurang dhuwur. Siapa? Ya asyikal Mustafa absir binailil muna. Ya asyikal Mustafa absir binailil muna. Adaraka susafa safa safa. Wa tabarat tulana.
Sembayang barang solu kamaro aitumuni usolli kemanapun di semua waktuku lagi laulah kaya Muhammad ma khalaqtu dunya wa ma fiha, seandainya bukan karena dirimu semesta tak akan aku bikin. Ini semua dari Nur Muhammad mengorkestra bentuk, rupa dan aroma. Kemanapun, dimanapun, nah ora sampai ngono motomu moto apa kuwi? Di semua waktuku, iki tak unggahke ngrono supaya kula sampeyan ngerti sing dadekno syarat temurune rahmat mbek ampunan ki lewat ittiba rasul fattabiuni nembe yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Yuk kita tutup sholawat iki Evita Mala tapi de copy paste ya khairul hadi. Ku menangis kuwi ndingoke de ya khairul hadi lil anami. Engko nak petuk antal lagi diubah dhek mau makan sing ngerti aku tok kuwi. Iya aku teliti kok. Wong anu Bang Thayyib ngono ki ya sangka ya Thaibah. Laskar Cinta ngono ki ya sangka Wal Badawi. Nah Kos Plus kuwi bukan lautan hanya kolam susu, dia kan asli Tuban. Allahumma sholli wa sallim ala podo. Dikira karangane dhek. Ilmu ki ana sanate, swara ki ana tak kandhani. Aja do gampang ngaku-ngaku. Kok endi kowe? Nulis barang itu. Aja didaku dhewe kaya Mario Teguh kae terus di stop wong. Mario Teguh, Mario ki mandeka. Soalnya ini pengendikane ulama dinukil tanpa ada referensi. Loh, ayo lo malah lo. Karepem piye? Ya khairul hadi. Yuk terakhir. Tari Sofi semua.
Bojonegoro Jambi. Takon jenengan. Jenengan ini anak omah ki apa ya terus klumbrak-klumbur. Apa tahu meneng ngene iki mbek ngopi. Dut. Ngene iki. Kula sering ngene iki jam menten iki. Dhewe ning ngomong-ngomong mbek jero. Ora kudu wong. Mula ibu-ibu tak kandhani aja nyok cerewet mbek wong lanang. Gusti Allah ora bisu no atine dheke. Luwih canggih ngandani bojomu dibanding kowe. Tak kandhani. Aja nyok cerewet mbek wong lanang, meneng. Nak mah kembali ngek rumes gampang. Meneng, menang. Lah wong lanang aja sampe nyo-nyo wong wedok. Pandengen kuwi umate Kanjeng Nabi. Kowe mentuk syafaat kok nyo-nyo kono, ora ana dalane, Mas. Allahumma arham ummata Muhammad. Ngono. Ya wes padha menenge ae. Sampai ketemu lagi, ini sudah 1,5 jam. Sejak 11:30 sampai jam 1:01. Kula remen sangat. So tahun buri ditambahi meneh mundak meneh. Kira-kira rampung jam 2 ngono. Dipersiapke wong ado-ado rene kok kesusu mulai kowe iki piye. Nggih. Cara wong ya tak kandhani, nak sekolahan kae rak kowe iso nggarap dikon mulih. Ngono ora? Angger iso nggarap dikon mulih. Ning nak kene ora, iki madrasah cinta. Malah kowe nak iso nggarap ora entuk mulih. Soale digunakno kene gawe mulang. Ngono. Nok madrasah cinta malah sing iso nggarap ora mulih. Soale diboti karo gurune. Paham nggih? Jadi sing do mulih-mulih kae do ora iso nggarap kae. Nikmat ngene iki nek omahmu gawenen ngene iki meneng. Nek omahmu rekoso entuk mung gawe to. Awet Joko lara dinggoni dinikmati. Ngene iki. Aja krana wong akeh kowe dhewe nang omah. Syukur kowe selawatan dhewe no srokol dhewe mbek semende cagak. Ora ndrengingi kowe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wasallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Halim ya Hanan ya Maliku ya Mubin wala natlubu syai'an ila anta ya mu'in. Ya Allah Gusti, kita nyuwun jenengan anugerah panjang umur, sregep ngibadah, rezeki gaji halal barokah, putra wayah soleh solehah, keparang menawi tinimbalan husnul khotimah. Ya Allah panjenengan dandosi awak kita sedaya lahir batosipun sarana manah ingkang sae lan suci. Ya Allah kita nyuwun manah menika mbokan saged langgeng. Anggene eling datang panjenengan, saha pinter olahe nyukuri datang sedaya kenikmatan. Ingkang rina wong ini tanpa pitungan. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubbaman ahabbaka wa hubbama yuqarribuna ila hubbika. Ya wahai ya Allah, anugerilah kami akan cintamu, juga cintanya orang yang paling mencintaimu, juga cinta terhadap perkara-perkara yang semakin mendekatkan hati kami lebih mencintaimu. Rabbi ja'al hadza baladan aminan warzuq alahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Ya Allah, Indonesia niki jenengan jamin aman. Penduduke jenengan cekapi rezekinipun ya Allah. Wargane jenengan anugrahi iman datang panjenengan lan dinten akhir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu du'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Nek ana lerese hadiah Allah, nek ana lepute kudune kula. Sugeng kondur, damai di hati, rukun keluarga, damai Indonesia. Astane tengen diangkat sedaya. Woi. Kula nyuwun pamit, dadah. Sampai ketemu, see you tomorrow and I pray for you all the time will be success, fresh and healthy and not lulak-lulak because lulak-lulak this is man of pekok, no way for you. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agunging panuwun. Ngaturaken sewu agunging panuwun dumateng Al Mukarram Rama Kyai Haji Budi Harjono saha para sederek tari sufi darwis Nusantara ingkang sampun angrencangi sedaya jamaah haul simbah Hambali bin Abi Suja Ar-Ruslani dalu punika. Minangkani pambiwara adicara kula nglenggana akhiripun nandharaken lampahing rencaning adicara wit purwa dumugi purna kathah kekirangan basa tuwin subasita. Alhamdulillah ala kulli nikmatillah. Adicara haul dalu punika sampun kalampahan kanthi kawilujengan kula namung tumadah lumebering samudra pangaksama. Pungkasing ngatur adanallahu wa iyyakum wa wafaqanallahu wa iyyakum wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.